Thank you.
kukus bantal punang jabang bayi wonten golkar paripurna ika pas nanging panggen kula batang menika kok nggih kula nggih tapi kangge kula nggih kirang tani kula batang sipunang jabang bayi lair sekembar nanging wujudipun nggih dalma manungsa lumrah kok nggih nglairaken wujudipun segrawon kula kok nggih kirang sekeca ngatur wonten ngarsaning raja Buddha apa raja iki sampeyan katon katon pun mantos jebengan nika kula ngidul kula ngaturaken kali bolo dengan batang kemawon garwa kula andar benim nika nggih nyuwun ngapunten nggih sakrene wedal sak menika anak anggar tapi percados kalian kula tasih dikengken batang malih mbok menawi batangan kula mangke lepat kula nyuwun pangapunten sinten malih sinten nggih bilih kula titik engkang saestu sipunang jabang bayi wonten sak lebetipun gogar panipun ananggar pitri menika badhe lair panestri inggih Kowe gak percaya karo sedulure dhewe.
kula wates wonten ing saking kraton Praja Ngajeng kok wonten dhumateng sumur ing bali senyata awet ing mungkin iki mawon boten wonten kula nggih anggenipun garwa kula panjenenganipun cinta lajeng dalam pancar ikan batin dongkeng kami bawahnya projo pensi niko macem-macem caranya pulau patuh sangat anggir rojo paman panglima kok eko-eko semua itu menang dari Badengrah maripat ngecok gapuro.
bagi merebahkan wonten balik peti wonten kerajaan Persia itu wonten saklek betipun kerajaan Persia kemampuan langit atau satos anak Baban Panglima Darussalam maju aku ngelotakkan kerabu. Nek misalnya kejadian ini aku paling betul. Umpamu aku percaya karo Panglima. Gak nganti lo kejadian ini aku percaya karo Panglima. Ini udah sewa nangger. Gak boten perkara kulo. Nanging nek kulo pikir panjenengan gak ada juga wujud kewan. Babaraken wujud kewan. Napa ge kerajaan versi ini damel kebon binatang? Nujung ora ketu pun niki pun ngatosaken dadae wonten kerajaan. Bapak nujung kalian paman perdana menteri kalian panglima Darussalam. Inggih, Nggih. Kula dinten iki badhe titip-titip kalian jenengan. Kangge nebus dosa kula wonten kerajaan Besing niku kula badhe nglakoni tenak brata wonten cagak pamuja masalah kerajaan Persi bapak nujung kan panjenengan menteri saya awan-awan kalipun kula pasrahkan dening panglima Darussalam. Panglima Darussalam, kowe karo aku sajajar, kowe kadudukan kurang projo. Senajan kowe nampa amanah saka jeneng anakku Darajo, kowe kudu nata anane kawula kang apik aja tindak curiga marang kawula iki apa dene katane bro. Perdana Menteri, cukup. Mikir. Kowe gak ngrungokno apa sing diomong karo Sinuwun Raja Mudo. Dina iki Purba Wasesa dipasrahno aku. Panglima Darussalam. Kira karo kowe pisan. Jabang bayi iki aja nganti diceritakno nang kawula iki. Dekekno omahmu ae isin, ya. Rawat ana. Ya. Prajurit, sekarang nih. Kowe jaga ngarepe lawan kerajaan Bali. Sekarang nih. Ayo. Jom. Aku gak maleni maneh apa sing diomong karo Raja Mudo. Mula dina iki nek kowe iku tetep kepingin dadi nojo mena kerajaan Persi. Kudu nganut tatananku. Nganut kados pundi anake? Kowe tak kongkon ngedul, kowe kudu ngedul. Kula badhe amir sami bilih anggen pun ngeten kula wau sae nggih semono. Angin be awak kula mboten badhe minat. Tegese omong-omong yang tak ruwono kaya-kaya sinudok gonteng petis jadrone batinku. Kowe ora gelem tak toto, ora gelem tak sedih. Dina iki nek kowe gelem manggono nang kerajaan Versi, dene kowe gak gelem Versi gak butuh nojom diaburamu. Oca to kowe. Anak anggar perdana menteri. Inggih bapak. Kula badhe medal wonten sakabekipun kerajaan Persia. Mbok bilih anak anggar perdana menteri menika tasih betah ing kene. Nggih, kula tasih kula marang. Bilih nggih sowanci-wanci mbok menawi wonten rek napa kemawon. Kula badhe njangkung napa ingkang dados makmur. Matur nuwun bapak Rejo matur dhasar menika kula badhe medal saking kerajaan Persia. Monggo atur satu. Nggih. Panglima Darussalam. Dene iki dina kowe ketane ngusir bapak Rejo sapa ing kerajaan Persia.
ora dadi gerwamu. Nanging ayo podo nyerekno tatanan kang bener dengan kita tumindak kulitku. Aja dipeh kowe dhewe kadhukan. Ora iku cocok iki. Kowe iki gak ngono apa sing tau omong. Aku ngerti, Panglima. Kowe kok kene perdana menteri. Iya. Bor bawasa sampe dipasana Panglima Dalcala. Kowe ora usah mikir nojong. Nojong tak ibaratno singenge wis adoh saka wetahe tegak karo srupe kabeh bongko. Yen ngono, Panglima. Mula cilik iki kowe kudu manut karo aku. Yen kowe nang perintah aku apa bakal tak tindak no karena menyen yang luput aku dah bakal nyawi cikam mati kan gak bener-bener aku tidak dikapakan ya kan saya kepikir pandang umur apa dalam hati saya ini ayo ngomong kan semua kini terpata ini gue Panglima Dalcala ini katen tenang ini jenokan kamu wasong kabeh pun nandur bakal dipulang menindak bakal mundur woi bakal yang bawa itu budi luhur woi natoan projokan si aku matur ini hatimu kan kalau putan woi dipenduk malam isi kamu ngosok jalan aku lagi kabeh pun mantul cepet tindai malam ojo kotbah orang ngarepe Panglima Dalcala mula dina ini sehingga weh tatanan itu aku iya aku saya dikodau saiki urusan pajak. Wewe dina iki pajak undhakno maneh telung prapa. Kaya ngono. Ya. Yen nganti gak gelem para kawula alit. Nek iso aja dikei urip. Pakeni. Yen kaya ngono kabeh samo aja nganti kala iki tang sinambung berkecepatan budhal. Ya. Tak kerane para prajurit tetep bakal ono ing karang. Ayo. Pamit dulu, Pak. Ayo, tak